Kaya bengi iki. Sebabe apa lho, Mas? Sebabe iki ditimbali karo Pak Edi Haryanto. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Edi. Sekeluarga sampun nimbali dalem sak kanca-kanca Supranada. Alhamdulillah dipun paringi rezeki. Paringi rezeki. Umpama bengi gak ditimbali rene mesti ya padha mrongos nang omah. Lah nggih to? Nggih. Umpama ora dijop rene ririk ora ning gluntang-gluntung nyawang usuk karo. Kok gluntang-gluntung to, Mas? Lah gaweamu apa liyane? Ya wong enek sampeyan lho mesti lak ya nek sambene to. Maksude apa? Lho awake dhewe iki piye lak pasangan to, Mas. Wong bebojoan. Bebojoan nek ning omah, nek ning kene aja mbok kandhak. Alah. Lah engko ya mati pasaranku. Gayamu. Oh alah. Alhamdulillah ya Mas. Ya nderek bungah koncone awake dhewe bengi iki wis enek sing sold out siji neh. Nah, Dik Sabrina alhamdulillah. Ora nyono ora ngira sowaning pilang kene ketemu jodone. Ya Allah. Sakinah mawaddah warahmah ya Amin. Niki wis nglembara teko ngendi-endi urung enek sing cocok. Delalah mlebu jantran jeglik dipapak karo janakane pilang kene wis langsung cocok. Langsung cocok. Seneng mau tak tekoki rencana duwe anak pira? 2. Wah. Kang Mas ngaturaken sugeng dalu katur Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan sugeng lelenggahan kanthi sekeca nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Yayi kene kok iso kompak ya kamu. Kompak no. Coba. Pripun Pak? Pun ngantuk dereng? Dereng nggih? Dereng. Ayo tanggapke campur sari nyamlenge kaya ngene nek ngantuk iki lak ya kebangetan. Tanggapne Petruk kok. Petruk engko gulung kok mosok ngantuk. Kok lho, lha iki gunane apa lho Mas? Kondo sapa? Aku. Padha ning Bali desa mbiyen sampean lak gulung, mosok ning kene ra gulung. Ning jope Pak Edi wis dawuh lho. Pak Edi wis nyepaki karpet apike kaya ngene. Awake dhewe kudu memanfaatkan properti yang ada. Ya. Nyuwun larasipun pelok slendro. Oh. Ya pos. Dijenglengke. Jenglengke. Oke. Nano. Saben bengi. Kendangane sing piye? Tlu dandet. Iya no. Coba tlu dandet. Kuwi ngopo? Arep ngopo? Apa le? Oh. Arep melu jengleng ya seneng apa-apa. Mulih ayo. Mulih. Ketoke kalah lucu iki. Le, ora apa-apa. Latihan sik engko jengleng Dik Sabrina ben wis pinter. Yuk.
Takon apa to Run? Kowe kok ya nusul. Yen. Apa? Aku mau kono. Loh. Oh. Kowe karo kene latihan karo sing tuwek sik ya Le ya. Latihan karo sing tuwek. Iya. Kakang Adi. Ayo iya no. Cah Bagus, namanya siapa? Wardani Bambang. Wardani Bambang. Oh iya. Yen mamajang malah plerok-plerokan ki piye? Emong karo. Ayo iya. Kalau. Jan. Sopran aja. Rene, tak sangoni lungguwo. Tak sangoni lungguwo. Nek arep nyangoni iki pon duwe dhuwit. Pon duwe dhuwit. Lah wong kono, lah wong sampean karo kuwi ya sugih kuwi. Nek arep nyangoni. Lah iya, Pak. Enggak apa-apa, dilepas saja sendalnya. Dilepas. Ini karpet merah. Heeh. Karpet merah. Kampret. Karpet. Ora Kampret merah ini. sekut mute osis tulisan. Entuke ngendi? Ya enggak apa-apa, kuwi variasi ya, Le ya. Ampun, Bos. Aku wongmu, Bos. Ampun, Bos. Ampun. Lah kait mau mulai pasang wae. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Iki ojo-ojo si IO yang menyamar ini. Si IO yang menyamar. Si IO obat gendar. Apa? Obat gendar. Lah Dik, produknya kaya Sony kok Neoremasil to. Sony apa? Oh, Rembo. Oh, Rembo. Wis tak waca kaos Neoremasil. Meleh nggih. Pacita. Iya. Aja molet wae. Kuwi jengglenge gaya molet ngono lho. Lah jengleng kok molet. Lah kan sing dijokne Dadine Bambang Dengkek engko nek dengkek iku. Uruk piye? Oh, Patikruk. Ndang, sampean genti wong sampean lan jenggleng ya, Ndang. Teko ngendi? Ya kene jenggleng aku le. Panas. Lho Mas, iki jane iki nanjakke jenengan. Bapak ki lho wis iki dikeki kampret merah iki ya to. Heeh, karpet. Kampret. Panas setan
Udan panas saling aling caping gunung. Iki sancang-ancang tenanan lho. Ceto iki. Wegah aku. Pak Edi iki lah bayar jogo duit tenan lho iki. Ora kok. Caping gunung. Yo! Senopati Kang Mas. Senopati sapa? Mbok kuwi. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Asoy asoy asoy, Ya, nyun ngapura. aku nek melu-melu iki piye? Rek, iki nek ra dilangkai gak mari. Dilangkai. Ya tak dilangkai. Le Sabrina iki sing iso nambani mung sitok iki. Ya Ayo dong, kene kae-kae ditambani nek ra kowe ra mandi ora kodal. Ora kodal. Jiwalang kaji, jiwalang kaji, Ah, jiwalang kaji Piye? pokok beruk. iki sing nambani nek ra kowe ra mandi kok. Le, Cah Bagus ndang bali yo. Aja sumusup nang jiwa ragane Bambang, ngesake Bambang. Piye? Oh, njaluk diambung. Njaluk diambung. Ayo, Njaluk diambung. Sing kiwa apa sing tengen? Tengen? Ya. ya. Njaluk diambung. Diambung sapa? Mas Diambung Petruk sapa? kok, Sabrina. Ambung Petruk. Oh, Riri. Riri. Ora. Ayo. Bambang, mau perjanjiannya nang ngono kok. Iki piye, Mbak? Apa enek demit tok perjanjian? Ora enek. Iki sing nyambung iki ya. Wis, merem sik to Meremo, ya. meremo. Merem. Wis, Nah, sing tengen ya. Nah. sik. Iya, sing kene ya, kene ya. Iya. Wis. Ya. Mari.
mari. Oh wis mari. Wis mari ya. Karo suhune ya tetep sungkem. Lah sirahe kuwi ampek men. Wis mari. Alah Bambang bagus enak. Kene le. Entrane yo ketip-ketip barang. Ha iya. Kowe ngrokok sik ora? Udutmu apa udutmu? Songo-songo. Rokok kok kaca, rokoke apa? Rokoke apa? Ana anu balen neh karo Dik Sabrina. Karo Dik Sabrina. Kene duduk. Mangkono temanten kekalih wis lenggah satata wonten kursi palenggahanira. Jan. Mantene Kakung Jan bagus tenan. Lah kok bareng Kan bayangke, ngleleng bayangke olehku malam pertama piye. Natian waten sarawi. Suara kumandang suarane. Ya Mas, gotong royong nyambut gawe. Sing sayu sing rukun, sing sayu sing rukun. Minumane banyu behening. Ya Latihan budal. dek jaman berjuang jarak kelingan tak open diri saiki ono tamu ki insyaallah dadi ibadah. Kang Mas. Ibadah tumrap awakmu. Iya, ya tur ya awakmu barang. Heeh. Ya tumrap Mas Bambang barang. Heeh. Ora kae wis mari wis mapan. Kayak ganti busana. Dandan apa? Bongko ditunggu wae. Kan lho. Ora nangis kalau bali neh kok. Oh, cukup duit argo nyawer rumangsane. Juragan lho Mas Bambang. Juragan. CEO ya Mas ya. CEO yang menyamar. Sekar bisa
ngono lak jenengan iso kemringet ya to. Masuk anginnya wis mari to, Mas? Oh, sing masuk angin ki sapa? Sampeyan jare masuk angin. Para tamu sawetawis suka panglipur kanthi sowanipun diajeng ririk kanthi ngaturaken lelagon Caping Gunung Kapurwakan Sekar Pangkur kanthi ginarap jengleng kanca-kanca Supranada Indonesia sinengbuyung saking Dahlia video syuting ugi Rembo audio sound profesional sekeca lenggahipun para tamu sowan ingkang angka kalih wonten diajeng Erin Sabrina Supranada Indonesia. Nggih Kong, keringetan Kong, niki sehat. Sehat. Ya apa kaleri iki mah. Keringet dingin apa keringet apa? Sehat. Oh, sehat. Iya iya. Oh ya aku ki nggenake, nek kirane masuk angin aja dipaksa. Ora. Kok ndak keluar keringet dingin kan ya dadi ora kepenak. Ora, tetep yakin. Yakin nek ora percaya dicoba apa piye ning mburi ngono. Lah lah nyoba piye? Sakmenika pripun Mas? Tase Irama. Alah glo, watuke ya wis ngikil wae no kok. Wis tuwek, Gung, wis tuwek. Wis tuwa. Iya. Larase pelok 6 dandang gula. Duh wong ayu. Bambang. Piye kuwingke? Geting aku. Ngerti ora budal aku mau nek. Lah kuwingke lak yo nututi dhewe to jane. Ora mbok jak to? Ora. Lah yo wis wae mbok yo Cinara ki barang ki yo nututi awakmu kan yo wis. Wis sing jaga jiwa ragamu Mas bengi iki metu. Pepujane ati kene wong ayu. Iya Kang Mas. Keringetan ra apa-apa ne jeneng wong lanang ya tetep sembodo. Alah bokongmu kualih. Oh kualih to. Mosok nganggo saru barang Mas? Bang kowe pengen ora Bang? Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Piye Mas rasane atimu? Apa to awakku dhewe wong lungguh kok gak jenak. Lah aku yo perkewu to Mas. Nek jenenganku gak kuat yo geblakno. Engko nek geblak berdua aku yo gak iso tangi yo malah repot. Tenang Nduk wis tak cepaki dongkrak. Dodewa Jawata kong welas ana mrih wak mami. Besok kapan kategalan jejer lan wong ayu. Mulih ayo ya. Malah kabeh do gatekke Bambang ya Mas. Umpama nira nakoda tanpa prau sasadarat den pepetri mugi welas mring kula
iki ya gara-gara Bambang. Sing nabok kuwi kan Bambang ya, Mas. Mula kowe yoga-yoga njaluk ngapura karo Bambang. Wis kualat karo Bambang. Bang rokokmu apa to, Bang? 76 njaluk le sak ler le. Ayo sing fokus. Diaturke nyidam sari wong ayu. Oh nggih, Kang Mas. Sepinten? Umpama sliramu Mas Bambang kok akrab men kalih. Lah Bambang sing nyekel kene kok. Oh. Sing bau reksa. Oh, sing bau reksa. Lah ya wis tuwek no berarti. Oh, berarti awake dhewe ning kuwi mbah lho, Mas. Bambang kuwi artis. Oh, artis. Nggih. Ya ingin endi malah do kenal. Pirsa ya, Mas.
suwun rezekinya lancar. Bu, Bu, Ibu, terima kasih. Oh, Ibu dari mana? Oh, Jakarta. Masalah. Jakarta kok biru ya, Dek ya? Loh. Lah terus maksudmu pripun? Sing ijo mawon. Oh, mboten gadah. Nggih, matur nuwun. Mungkin nanti dari Jakarta menghendaki lagu apa? Coba. Dari Jakarta? Dari Jakarta. Mau minta lagu apa nanti? Apa ya? Oh, siap. Matur nuwun Ibu. Alhamdulillah. Minta lagu apa? Ponderek. Oh, derek nggih. Muga-muga berkah barokah. Ibu ingkang maringi pinaringan kesehatan, umur panjang, rezeki yang melimpah. Amin. Amin. Bang, kowe njaluk ora? Ora? Ya. Yo. Ngerti kok nek awak dhewe fakir miskin. Dadi Bambang gak pengin. Bambang luwih sugih ya, Mas. Ya iki sing diarani kan lho enak anune senggakane Pak Bambang tuku gedang iki ya. Heeh, iya. Iya, Nduk, dilanjut Cahayu. Nah